buat adat dipanggil, enggak tahu dia mau ngomong apa gitu. Terus lo, terus. Nun dumateng para wiyaga Cengkir Gading, saya mohon untuk segera menempatkan diri. Tes lo, tes, tes. Cek lu. Mas sampai Mas. Monitor kene ya. Yang langsung 4 ya. Engko wes ya, Bu. Nanti. Berkaca kurang menit. Baju seragaman dulu. Apa ya?
Terus satu. Ya. Apa doang ya? Hah, apanya? Dengan kamu. Wah, ini kan ini laki-laki bukannya pegerayu cewek dua. Kalau mau apa aja. Ah, apa aja. Balik gua sini. Apa tuh? Jayang. Iya, ketukar jasnya. Jasnya ketukar tuh di belakang. Terus itu. Terus itu. Satu. Mas tambah no mas. Satu. Nama. Satu. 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 Kaulundun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winenggu puja hastawa puji hastuti hastungkoro. Mugi kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Loka. Ing ari biniji surya kapiji warsa kajengko. Rolingge ing ari Sabtu surya kaping 21 warsa 2023
panjenipun sang pamanggugati nolinggih panjenipun Bapa Suparno sekalian Bu Suhatmi. Pareng badhe ngawontenaken pawiwahan prasaja neting Wardaya. Dadi pareng badhe boyong mantupun Heri Kurniawan sarjana komputer ingkang sampun sembada hanjatu. Roro Rizka Sahara Atmojo putri saking panjenipun Bapa Aris Arianto almarhum. Pramila dumateng para arawuh kakung sumawono putri kula ingkang piniji minangka pangandhaliwara ingkang sepindhah ngaturaken kawinujengan rawuh dumateng para tamu kakung sumawono putri. Kelajenganipun nyuniti palilah saking panjenengan sedaya. Keparenga kula amosaken menggah urut rencaning adicara ingkang badhe lumampah wonten pawiwahan prasaja samangke ingkang sampun rinumpaka dening kadang kula wangsa. Pramila dumateng kadang pamateri budaya campur sari cengkir gading ingkang dipun pangrasani panjenipun Dimas Sarjana. Kepareng hanetek ungeling ladrang santi mulya minangka pratandha bilih pawiwahan prasaja samangke kapur waken. Kaulun bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Suh harap hening santi sakolo niskolo ring kapurubu purwa-purwakaning dumadi karuhun-ruhun yakti saking adi wahyu jatmiko lumantar tangan-tangan manungso hangukut sejarah budaya mongso lalu kekeraning cipto liri yumalaring masih dotat dini marangka budaya nuin kunjuk porotin sepuh sesepuh haji sepuh ingkang sangat kalau beteni kunjuk kadang Bisan sutres nosak pangom yang sumerambah kunjuk para tamu kakung sumawono putri kang hagung mastuti pepoyaning dateng kau tamu nyun hamid pasang kalimantabik dinebino ing tulak sari dinawanoh ing tawang doeng kaulo kumawantun ngatek wonten ngarso handiko para tamu nyegek hanggin sami wawan sabdo pangendikan haurat kawula mundi dawuh saking sang pamengku gati nolinggih panjenipun Bapa Suparno sekalian Ibu Suhatmi ingkang ing rikalenggan punika ngawontenaken pawiwahan prasaja neting Wardaya netepi saperang darmaning asepun nolinggih boyong mantu pun Heri Kurniawan sarjana komputer ingkang sampun sembodo hanjatu kerami Roro Rizka Sahara Atmojo utri saking panjenipun Bapa Aris Arianto almarhum mewah panjenipun Ibu Sabinah. Hananging sadering pun sumangga kula dherekaken ngunjukaken aras
pujot alasan puji syukur alhamdulillah wa syukurillah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung, Gusti ingkang Maha Suci Nolinggi, Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awit berkah aramat taufik saha hidayahipun kula lan panjenengan sakit makempal wonten di dalem sang pamengku kati saperlu jurung pamuji dumateng Jerat Mojo Pinangantin Sarimbit. Selawat saha salam semoga kita aturaken wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula lan panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun saha dipun akeni minangka dados umatipun ngantos ing akhir jaman. Porong kagung sumawon putri ingkang hanggung mastuti pepoyaning taun teng kautaman. Kula ingkang minangka pangandhaliwara kali lanono hangaturaken menggah huruf runcaning adicara ingkang sampun rinumpaka dening kadang kula wangsa. Nolinggih adicara samangke ingkang angka setunggal adicara pambuka. Saus nyeparipun adicara pambuka tumenten adicara ingkang angka kalih nonggih adicara pasrah mewah panampi. Pasrah saking keluarga ageng Bopo Aris Haryanto sekalian Ibu Sabina samang kehengkang badi kasaliran panjenipun Bopo A.S. Sarma ingkang minangka sulesario talaning basa wondene panampi saking keluarga ageng panjenipun Bopo Suparno sekalian Ibu Suhatmi samang ingkang tinang gendah minangka dados talanging basa sore sarira nalinggih panjenipun Bapa Rubadi. Sausnya paripurna hadat utawi adicara pasrah duwin panampi saking keparingipun sang pamangku gating samangke badhe kaadanan adicara panggihipun Serat Mojo Pinanganten Sarimbit anut adat widi-widono ingkang sampun sinengker wonten ing Setia Budi Kota Jakarta sisih kidul. Wondene adat widi-widono samangke badhe kaparatitisaken nalinggih sang Subo Manggolo panjenipun para kemas para widi sawusnya paripurna adat panggih kalajengaken adat sinduran bobot timbang tanem widi mewah kacar kucur soho sungkemipun Serat Mojo Pinanganten Sarimbit. Laju adicara ingkang pamungkas nolinggih adicara panyebaring udik-udik. Polengga kagung sumawono putri pawiwahan prasaja samangke minangka pratondo bilih sampun paripurna mbok bilih Serat Mojo Pinanganten Sarimbit sampun kajengkaraken saking sasana marjudindo manik tumuju sang ajengipun gapura winangun saperlu taos pakurmatan kunduripun para lenggah kagung sumawana putri saha menika minangka adicara pamungkas nalinggih adicara panutup. Mekaten lan semanten ingkang saged kalau haturaken menggah laksitaning adicara ingkang sampun rinumpaka dening kadang kula wangsa. Kula nyuwun.
kinarebek padaya yuwarna nira sari oh ler uito tari tumu orang kakagung sumawana putri kang hanggeng mastuti pepoyaning dateng kautaman kang yang gemeni wekdal pawiwahan prasaja samangke semanggo kita bika sarengan kanthi waosan basmalah wonten ingkang angraso agami sanesipun agami Islam kawicaksanan katur wonten ngarso handika para tamu anut kadewasan panjenengan saha kapitadosan panjenengan. Semoga ingkang ngrasak agama Islam kula dherekaken amaos basmalah sareng. Dering pikantuk sasmita mbok bilih samangke adicara sakit kaleksanan semoga panjenengan paring sasmita dumateng kawula. Saraning dering pikantuk sasmita semoga kadang-kadang pamitri budaya saking Cengkir Gading sawetawis semoga anggenipun badhe caos panglipur dumateng polenggah kagung sumawana putri tartamtu lumantar gegendingan saking Cengkir Gading nyuwun. Kanggo hangrantu laksitaning adicara kang bakal lumaku sawetara kanggo ngrantu laksitaning adicara kadang-kadang pamitri budaya saka Cengkir Gading ngaturaken lalangan suka iya ngaturake apa iki diaturake ladrang wilujeng nah ing pangajab muga-muga pawiwahan prasaja samengko wiwit purwamadya nganti wasana manggih arahayu wilujeng nirbaya nirwicara wahya. Thank you.
sasmito teto ingkang kawula tampi adicara kalajengaken adicara pasrah duwin panampi pasrah saking keluarga ageng sang duta pangarsa ingkang sampun tinuding minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Aris Aryanto sekali Ibu Sabina samangke kasaliran panjenenganipun Bapak H.S. Sarma wondene panampi saking sang pamengku gati ingkang samangke badhe kadanan panjenenganipun Bapak Rubadi ingkang minangka sulih sarira talang basa pramila dumateng para-para ingkang sampun dening ngembani didhipan kang sanyata adiluhung sasana suasana kawula sumanggahaken nggih nggih kaus tinggal suwanipun para kadang pangomjung semoga kadang saking pamatri budaya cengkir gading pan hanetek ngeleng kebu kiri pindah malih poro-poro ingkang sampun tinuding ngembani jiban kang sanyata adiluhung laksitaning ngadicara pasrah mewah panampi sasana swasana kawula sumanggahaken kawula nyuwun
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalamu ala sayyidina anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kula nuwun dumateng Bapak Suparno, tuin Ibu Suhatmi, dalah keluarga agung ingkang dahap kinurmatan. Para sesepuh, para pinisepuh, ingkang sampun pono ing pamawas, sarto lebdo ing pitutur, ingkang pantes hanampi sagunging sekar pakurmatan. Panjenenganipun para sarjana sujananing budi, para priagung pangemban-pangembating praja, para satriyaning nagari minangka pandam-pandoming para kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan. Mboten kata lumpen dumateng para kadang mitra perdo mudo ingkang pantes sinudarsono, para tamu kagung miwah putri ingkang winantu ing suko basuki. Nuringgih awit saking keparingipun pamangku gati soho kamarat kapanatian bawahan manten ing kalenggahan meniko, kulo kinen sumilih sariro angemban wuwus ngaturaken wedaring konto babaring prasetyo. Minangka perwakaning atur, sumangga sesarengan kawula dherekaken ngaturaken suka syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Wikan, ingkang sampun kepareng hambabar daya pangaribawanipun ingkang tumanduk dumateng kawula dasih satemah wonten ing kalodhangan punika. Panjenengan sedaya lan kula taksih saged makempal wonten pampan panggenan punika kanthi rahayu wilujeng nire ing sakara-kara. Sumangga sinartan dedonga mugi-mugi salwiring gati wiwit purwa madya dumugi wasana mangke saged pinaringan gancar rancak sepening rubito. Amin. Selawat serta selawat saha salam mugi kunjuka dumateng ngarsaning tiyang agung kekasihing Gusti Zat ingkang murbengjat inggih punika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sumrambah dumateng keluarga sahabat dalah sedaya pandherekipun. Mugi-mugi kula panjenengan sami pikantuk syafaatipun fid dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Suparno dalah Ibu Suhatmi ingkang kawula hormati, sowan kula mriki dipun saroyo dening panjenenganipun Mbak Yu Sapinah ingkang bidalem wonten ing Matraman keparenga matur.
Sepindah Ibu Sabinah sak kulawangsa ngaturaken salam taklim dumateng Bapak Suparno saha Ibu kanthi ikrar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi anyuwun mugia sedaya tansah pinaringan kasarasan kasuntosan kabegjan gemah ripah loh jinawi mboten kirang satunggal penopo. Kaping kalih Mbak Ayu Sabinah sak keluarga hang larapaken hanyawanaken putra temanten kekalih nuringgi nak mas Roro Rizka Sahara tuin Bagus Heri Kurniawan Eskom jangkep sejudu ingkang sampun kalampahan nindakaken ijab kabul rikala dinten sukra kasih condro kaping catur ing wulan besar taun 1956 utawi dinten Jumat tanggal kaping 23 wulan Juni taun 2023. Mapan wonten ing dalem atraman kanthi pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambikala. Inggih awit saking pandonga panjenengan sami ugi awit pikantuk berkahing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun ing wekdal punika kula sowanaken temanten putri Roro Ayu Rizka Sahara binti Bapak Aris Arianto almarhum. Kula pasrahaken dumateng Bapak Suparno lan Ibu Suhatmi anggenipun badhe netepi peperangan darmaning asepah mahargya suto amiwoho inggih putra pinanganten kekalih. Borong panjenengan badhe anggula wentah murih lestari widodo khas widodo anggenipun jejodohan winantu pangajaping sedya bujo hastowo hastunipun satemah panganten sarimbit sageta tresno tresnanan atut runtut anggenya mangun bale wisma hayu hayem hangayomi soho enggal pikantuk kanugrahaning Gusti ingkang awujud golek kencana ingkang saged tata jalma pinangka panyambating sejarah rah tumerahipun ingkang sami mangun kebisanan. Pepuntaning atur ambo bilih angin kula sak sowan sak rombongan wonten tutur lampah tindak tanduk kiranging subosito ingkang boten meranani dumateng penggalih panjenengan utawi anggen kula matur wonten kiranging bojo miwah kromo mugi kaagungna pangaksami kula kitaksih titah sawantah ingkang karbu kapur bawini sesa dening Gusti kula anglenggana taksih kiranging seserpan ingkang kedah nyadong wawaraing para winasis ing reh trapsila basa tuwin sastra. Hayu hayu raharjo niskala nuwun billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Laju kewala katampi dening panjenengan Bapak Rubadi ingkang minangka sulih salira saking panjenengan Bapak Suparno sasana swasana kawula semanggaken nyuwun matur sembah nyuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan
katentreman kabejan so kalujengan mugi tansah kasaliro kajiwa dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Kunjuk panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang pantes kinapten. Kunjuk panjenenganipun para pangemban pangembating praja ingkang mapan wonten ing kalurahan Pasar Manggis so kanan kiripun ingkang satuhu katuran sagunging pakurmatan. Kunjuk panjenenganipun Bopo Hadi Sarno Sarna minangka duta saroyo saking kadang pisan Sutrisno nuninggih keluarga panjenenganipun Bopo Aris Arianto almarhum nuninggih ugi panjenenganipun Ibu Supina ingkang kawula hormati. Ugi kunjung panjenenganipun para tamu para lenggah kakung soputri ingkang dahat kalinggo murdaning akrami madyaning pargian prasaja ing arikalengan meniku kula tansah nyuwun agung samudra pangsami awit saking kawula kumawantun ngadeg sura wonten ngarsa panjenengan sedaya awit karana kula menika dawuh saking panjenenganipun Bapa Suparno sekalian Ibu Suhadmi kapurih matur nanggapi atur pasrah saking panjenenganipun Bapa Hadi Sarna. Prawit sing menika sadherekipun kula ajengaken matur. Sumangga kula dherekaken tansah ngunjukaken puja puji syukur alhamdulillah. Wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang saestu sampun kepareng-pareng rahmat nikmat hidayah inahipun dumateng kula panjenengan sedaya katitik wonten ing kalodhangan mriku. Kula panjenengan sedaya saged kempal manunggil wonten papan pargian mriki kanthi wilujeng boten walangan satunggal punapa. Ingkang salajengipun selawat salam mugi kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kala tenggo-tenggo menggah sawangatipun ing yaumul kiamah. Kunjuk panjenenganipun para tamu para lenggah kakung saha putri winanto ing pakurmatan. Minangka para kaningatur kula ngambali sugeng rawuh menggah kerawuhan panjenengan sedaya nuningi keluarga saking panjenenganipun Ibu Sapinah mandhapipun dumateng para keluarga. Ingkang salajengipun bilih salam taklim saking panjenenganipun Ibu Sapinah saestu kanthi kula tampi kanthi kula ikraraken waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Imangke bari kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Suparno sekalian. Ingkang salajengipun bilih panjenenganipun Bapa Hadi Sarna. Hama serahkan di sang pinargyo sarimbit. Wonten papan pahargian mriki. Dumateng panjenenganipun Bapa Suparno sekalian Ibu. Saestu kanthi sukorno ing penggali. Risang pinargyo sarimbit kula tampi kanthi bingahing manah ing mangke kawula aturaken dumateng panjenenganipun Bapa Suparno sekalian Ibu. Ingkang salajengipun mbok bilih panjenenganipun para keluarga panjenenganipun Ibu Supinah. Sadiripun pahargian prasaja punika paripurna keparenga mlebet pinarenggah wonten papan pahargian ngantos dumugi rampunging pahargian prasaja ing arikalengan punika ingkang kaadanan saking panjenenganipun Bapa Parno sekalian Ibu. Ugi ing mangke panyuwun saking panjenenganipun Bapa Suparno sekalian Ibu bilih risang pinargyo sarimbit badhe kawisuda malih. Prabelewi saya meniko ing mangke mongso borong dumateng panjenenganipun Bapa Suparno sekalian Ibu. Kunjuk panjenenganipun para tamu para lenggah kakung soputri mekaten menggah panampi pasrah saking panjenenganipun Bapa Suparno lumantar kula mbok bilih anggen kula nampi kathah kekiranganipun
kiranging tanggap tangguh miwah suguh kula tansah nyuwun agung samudra pangsami kanthi panutuping atur asasandi jaya wijayanti wabillahi taufik hidayah warijo wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titih terang terwoto wijang gamblang datang tumpang sohatur pangendika panampi saking panjenipun Bapa Rupati ingkang minangka Sulih Salila tang atur saking panjenipun Bapa Suparno. Polengga kagung Sumawana Putri paripurna adicara pasrah duwin panampi tumuli kalajengaken adicara sawetahipun lolinggih adicara panggihipun sirat maca pinangenten sarimbit utawi adicara adat widi widono ingkang sepindah. Kawistara serat maja pinanganten putri angin punang lurus salira ngelus wadon hangat dibusana sampun paripurna tumapa ing gati swanipun serat maja pinanganten putri pun roro Rizka Sahara yento tinandra saking mandrawa tansah sinebaran sekar kang monco warna. Binarung swaraning pradangga munyah hangrangin hamba bar ketawang puspa warna ana gendarung angambar katiping samirana mandha kawistara jengkaring sirat maja pinangenten putri mijil saking tepas wangi tepas mengkuwer di papan ingkang wangi wus hangarani ateges mijil saking panti busana Nadya humarak sowan wonten ngarsanipun para ingkang kinurmatan arawuh panjeng salebeting sasana rinengga. Kadherekaken sang sugo manggala ya manggala sugo. Nalinggih panjenenganipun ora kemas parawidi. Nalika samono salat maja pinanganten putri hangagem busana ingkang sawarna angimbo busana ning garwanata katon pating kalebiar pating pancurat kalamun kasarusunaring pandam kurung ingkang angrenggani sasana adi pangiyayah kartika hasesilih pranah hangagem puspita rinuncih ing ukelira sinamperaken wonten ing pamidangan kanan lamun katiyuping samirana mandha gong asgandane angebeki wis mapawiwahan endahe dining busana minggu gandhes luwes solah bawane lamun tatinandra ical sipating janma sawantah pangiyayah badari swarga loka ingkang tumurun tindak ira serat maja pinanganten putri hamucang kang nginan lengkeh-lengkeh pindho singalapa sapecak mangusati ndak kendel pangudas marandriya ingkang dereng kawijilih ing lisan pangrantu praptaning muda taruna minangka gantilaning nala Yeah.
parpo ingkang ungan ingkang tinuju serat mojo pinangan ten putri kausdara ugi serat mojo pinangan ten kakung sampun wonten sengajengpun kapura winangun pramilo adicara adat widi widono panggipun serat mojo pinangan ten sarimbit enggal kaleksanan panggipun serat mojo pinangan ten sarimbit yento cinondro sangking mandrowo kadyo cantoko kang sajroning warih. Us dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat saking panguwasing Gusti ingkang murbing dumadi. Nalika samono hono titahing Gusti ingkang asipat jalu tanami wanita ingkang sumedya hanetepi jejering ageseng ngancik alaming madya amis tuti ilo-ilo jaring poro kino ingkang dahat pinundi-pundi sarto hang leruli laksito harjo nolat edi hendahing budaya luhung umiring sesanti tis-tising tias marsudi martawaning budaya tulus budaya tekang ateges budi mewah daya ingkang tuwa saking usik ing panggalih wondene tulus saliring pangesti ingkang tumuju marang kautaman lon-lon lan tindakira serat mojo pinanganten sarimbit nalika samono serat mojo pinanganten sarimbit sampun tempuk ing pandulu catur netra saksono serat mojo pinanganten putri gyo hambalang gantal winastan gundeng kasih datan saronto serat mojo pinanganten kakung gyo gumalang gantal winastan gundeng tutur apa kawar dening gantal-gantal dumadi saking sedah ingkang dininten tinang sulan wenang lawi sedah yento dini lulumah lawan kurepe beda nanging kalamun gini gitu nggala rasani mangkono serat mojo pinanganten kakung pun bagis Eri Kurniawan sarjana komputer sampun hanya ketipunang anti gyo-gyo anti go pinita ing podo pecah saknaliko tanggap sasmito serat mojo binanganten gudri yo anjegutan sarwi amiji ampean ira kang ngroko minangka tandha bekti ingkang spindah kambang kumambang sekar triwana kang ana ing bokor kencana muhung sekar mawar melati miwah kanthil mawar yen winawaring tembung manis melati kang kedal saking lati bisa kumandhek kanthil ana sajroning ati sanubari hander mblabar para tamu kakung sumawana putri ingkang sami jurung pamuji dumateng serat mojo pinanganten sarimbit mugia kini anggap yur dateng madyan yang beraya tagung bisa jungguh kang ginayuh sembodo ingkang sinedya basuki kang sarwi kaesti
nalika samono Serat Mojo pinanganten putri wis jumeneng kajajaraken Serat Mojo pinanganten kakung samangke harsu sinengeban sindur dening Kang Rama nalika panjenipun Bapa Suparno sineng ban sindir dening Kang Rama menolinggih panjenipun Bapa Suparno kang ibu harso tinuntun dateng arahing kautaman kinudang-kudang bisa bangkit mandiring pribadi sinten to ingkang ana sawuntatira Serat Mojo binanganten sarimbit muhung punika ingkang ibu nalika panjenengan ibu sihat ingkang tansah tut awuri handayani dhumateng wekasira panjenenganipun Bapa Suparno Bondene ingkang minangka pangarsa utawi cundhakane ngelampah sinebut suba manggala ya manggala suba nalika panjenengan raka Mas Parwidi marma pinuji minangka suba manggala awit tatak tanggo-tanggon tanggung jawab dumi prapten ngendhen wani marang bebener tan mingkuh sarining kewuh mangkono wis kawis tinggal panjenengan Bapa Suparno kadya sampun prapta wonten unggahan ingkang tinuju nalinggih sinebat kursi agung iya marju cinda manik palenggan wong agung ingkang arsa winisuda minangka dados senata lan ratu sehari samangke kalajengaken adicara nalinggih adicara bobot timbang apa ta werdine adicara bobot timbang kabobot katimbang Serat Mojo pinanganten sarimbit sanadyan to ingkang saduka amung putra mantu parandene karengkuh kadya putra pribadi tan wonten bentenipun mangkono to pangudas maraning griya kalamun kawiyos ing lisan thank you.
Waalaikumsalam Bu, Ibu. Setelah aku timbang-timbang, putra putrinya beratnya sama. Alhamdulillah, ini Bapak sudah menganggap putra mantu seperti putra kandung sendiri. Bapak berdiri. Kanti hamaus bas malah bas gurilah kalenggahkan wontening maro jujundo manik sembodo kawisudo minongko dados aratu sehari pasanganing egesang ing salaminyo mulya dinyo mulya akhirat bejo dinyo bejo akhirat. Lengser saking dampar kencono samangke ya hamapak teng besan jinabat astane rinangkul pundake ya kadheraken tumuju dateng sasana palenggahaning pangajep jurung pamuji dumateng ngarsanipun Surat Mojo Pinanganten Sarimbit mugia wiwit purwa madya ngantos wasana kenya winisudan tansah pikantuk berkahing Gusti. Angan Adicara kalajenganipun nolinggih Adicara sinduran apa to werdi ning adicara sinduran sawusna Serat Maja pinanganten putri sembada dinatu kerami mangkono sangat bagus pun Heri Kurniawan sarjana komputer arso paring guna karya guna kaya katuraken dumateng kergawa nolinggih Roriska Sahara saosna anampi guna kaya laju binuntel ing pangadhap arso tinintepaken dumateng teng ibu Ustin cepatkan dumateng ini buah ngajik laksetan ngadi dorok ngajik dari penolin dahara walimah utai itu menggulu bijana mengondrawino handuming kater senang Serat Maja pinanganten sarimbit anduming talining katresnan hamindhi mangga Laksana
katentreman mewah karaharjan sinanding ing hati sanubari. Pakuh kukuh sembodo kinyo amwiti bali inggal tawi bali semua minongko dados pasangan ing ngagesang sausna paripurna dahar wali mau tau kendul bijine mangandrawina samangke lajeng aditara nginjuk tirta wening ing pangajab mugi saged wening ing cipta manunggalaken TKT nggih matur sembah nyuwun panjenengan Bapa rubate ingkang sampun anglos sedhungipun salat mujo pinanging kanten kakung pun bagus Heri Kurnawan sarjana kepunter kalajengaken dicara sungkemipun salat mujo pinanging kanten sarimbit sungkemipun salat mujo pinanging kanten sarimbit yen tonjenandra saking mandrawa pangyayah tumengo ngangsa tumungkuling pertiwi arep pepeh pindho soto minggah krama lir soto ametarangan hanya keti wonten ngarsanipun kang rama mewah kenggu mangkono to pangudas marani yen to kawya sing lisan Kanjeng Rama jimat pundin kula Kanjeng Rama padha sembah kula wonten ing ngarsa padhi. Kanjeng Rama jimat pundin kula padha sembah kula wonten ing ngarsa padhi. Ingkang sepindah nggih kang putra ngaturaken kemang abdi kunjuk dumateng Kadika Rama mewah iki. Salaminya gesang wiwit tasih timur angin paduka anggula wentah angul dengan dumateng kula ewa samanten kula dereng saged males dumateng kabeh
kerajaan Padukada Kanjeng Rama. Ing arep niji saya kapiji warsa kajongkok nalika ing arep punika kalirana kula nyuwun pangestu dumateng Paduka mugi anggen kula amangin bali wisma tansah winengku ing sukum wah basuki saged dados keluarga ingkang kebak ing katentrem hanak handong hanendito kulup wong bagis Heri Kurniawan lan anak wong ayu Rizka Sahara sungkem pangabek tumundak tompo kulup wis dadi kewajibaning wong tuwa kula wentah marang para putra-putra dina mangko jeneng sira bakal amiwiti ambangun bali wisma wong mangun bebrayani kukulup ndak ibaratake kaya prau kang lumaku ana ing satengahing samudra banterange gedhe ombak yen kuranging prayitna bisa-bisa muhake kacintrakan nanging gulup jeneng sira teteken kanthi teken wis kaya bakal katekan apa kang jeneng sira sedya mung wae piwulange pun Rama kang sepisan bektiya marang Gusti Kang Maha Kawasa bektiya marang wong tuamu sakarone bektiya marang sedulurmu tuwa bektiya marang guru-gurumu bektiya marang bebrayan agung utawa para kami tuwa ing masyarakat kanthi mengkono niscaya apa kang jeneng sira sedya bakal kasembadan wong bagus wong hayu anak anu hanan gitu paripurna ginya sumungkem dumateng Kang Rama miwaken ibu harbebe indu soto mingga kromo hanya ketu dumateng ngarsanipun panjenengan Bapak Sabinah tawih Ibu Sabinah anakku wong ayu anak wong bagus Ibu Pertiwi Rizka Sahara lan Heri Kurniawan kosong kamu yang biar wong ayu anak ibu pepujian memangun bani wisma tetep kawin nengku yang suka basuki tantar melahir lantakin mu yang biar pinggirkan jenipi brol ponang wasipo jagat geter peter tubi Kang Rama miwah Kang Ibu paring pangestu dumateng Satmaja Pinanganten saring prasasat jagat saisine minangka dadi seksi Thank you.
bebasan para widuwati Suwarawati anetasaken pun nang waspodi andeleng bakue kukue sirat mojo pinang anten sarikit Coro sungkemipun serat mojo pinanganten sarimbit nolipun bagus heri kunawan wewah panjen pun roro rika sahar adat widi widono sampun paripurno kalajengaken panyebaring udik udik. Semoga kadang pamateri budaya saking cengkir gading parang hanetek ungeling ilir ilir. Dumateng panjenengan Ibu Afriyati Suryani Roko Mas Ferry Sugianto Sepindah malih dumateng panjenengan Mbak Yu Afriyati Suryani mewah manjen kun orang kemas perisi di Yarto semoga panjen pun Roko Mas Parwiti meratisake menggah sungkemipun para putra dumateng ngarsanipun Bapa Suparno sekalian Ibu Suhatmi. Sumilir tak
Panyebaring udik-udik sampun paripurno ateges ati coro panggipun Serat Mojo pinanganten sarimbit wit purwamadya ngantos wasana sampun paripurno kula ingkang menangka pangandhaliwara ngwasi kathah kekiranganipun nyuwun tenggung ing pangaksama ing wasana sikum wanapsi takwa Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, saya mohon kepada Bapak Ibu hadirin yang berbahagia untuk berdiri dari tempat duduk, beranjak dari tempat duduk, kemudian menuju pelaminan untuk berjabat tangan kepada kedua mempelai sembari memberi doa restu kepada kedua mempelai. Setelah itu Bapak Ibu dipersilakan langsung menuju ruang prasmanan untuk mencicipi hidangan yang telah disediakan oleh Syaibul Hajat. Semoga panjen pun Bobo Bardi, monggo langkung rumin panjenengan ingkang minangka tetuanggan ing para lenggah samangke. Taos pakurmatan dumateng Serat Mojo pinanganten sarimbit. Ugi para pinisepuh sanesipun jawi panjenipun Bobo Bardi kasumanggaaken monggo tumuju dhateng sasono pawiwahan Serat Mojo pinanganten sarimbit. Saperlu taos pakurmatan dumateng Serat Mojo pinanganten sarimbit. Ugi kadherekaken panjenipun Bapak Ibu ngerabi daharan soho unjukan ingkang sampun lumatus. Mbak penyanyi Mas saha Mas Audio Sound System ABS matur sembah nuwun. Monggo katuran pinarak dahar langkung rumiyin mangke sak paripurnanipun badhe dhuhur kalajengaken anggenipun taos pangripur dumateng para lenggah samudayanipun nyuwun. Thank you.
Ha ha ha.